Sugeng rawuh, sugeng dalu Mas Badar. Nggih. Sugeng dalu Ibu PJ. Nggih, sugeng dalu Mas Akbar. Sugeng dalu Ibu PJ. Monggo dibagiane to Dik Dalang, aku ki ora dalange jenengan. Nggih, monggo Ibu PJ Bupati badhe ngaturaken menapa sepatah dua patah kata Ibu PJ. Nggih. Nggih, Ibu PJ. Dinten iki kula mboten saged berkata-kata. Oh nggih Bu PJ, siap. Kula namung nyuwun dalange madhep mriki. Wis piye kowe? Nah aku iya ae nek kono piye? Ibu PJ Bupati kok urung kenal aku kok wis wani ngongkon dalang madhep buri ya. Ya iki curiga wae nek ngopo iki? Dereng nate kenal ning kon nate jajal. Woi. Wes. Perkenalkan ya, nama saya Niken Salindri. Saya aslinya dari kota Kediri. Kediri punya bos, sendok. Sasono kagem pentasipun kadang-kadang padha tandang tiada tanding. Betul. Nggih. Matur nuwun weh jantenan. Niki sing rawuh nggih kathah Mas Bedan. Kathah. Oh, Kathah sing rawuh kathah. Sinten mawon Kang Mas? Ya ora iso to, sakmono kae kok nyebutne siji-siji sapa? Maksudnya undangan. Oh, undangane. Ora iso ki lho kowe piye ki? Ki tekon ndi ki? Sing ngendang lho seneng nggih. Wis Aku kok pokok engko setengah rolas medun. Bener. Tunggu Mang Ayu Bagyo pokoke nggih. Awake dhewe kan jagongan tok iki. Nggih. Piye? Nderek Mang Ayu Bagyo. Wonten anu, napa? Pripun? Wonten ingkang rawuh nyusul kala wau. Weh, Pak PJ Bupati. Ibu PJ Bupati. Iki rawuh. Monggo disepoti. Loh, Ibu Bapak to? Ibu foto Bapak mboten rawuh, Bapak PJ. Ibu malah rawuh. PJ Bupati iki. Nggih wau sampun omong-omongan kalih kula teng Omong-omongan. omong-omongan kalih kula. PJ Bupati niki kakung iki. Lah ibu. Oh. Ibune. Oh, berarti. Garwane. Oh, lah ngaten lho Mas Garwane, Bedan. ngono Nggih. Garwane Bupati rawuh. Monggo Ibu PJ Bupati kepareng minggah wonten pepanggungan Mataraman. Mataraman wae Mas Bambang. Monggo. Sugeng rawuh Ibu PJ Bupati. Sik men ngasto mik sik. Sugeng rawuh wonten pagelaran wayang kulit. Sugeng rawuh, sugeng dalu Mas Badar. Nggih. Sugeng dalu Ibu PJ. Nggih, sugeng dalu Mas Akbar. Sugeng dalu Ibu PJ. Monggo dibagiane to Dik Dalang, aku ki ora dalange jenengan. Nggih, monggo Ibu PJ Bupati badhe ngaturaken menapa sepatah dua patah kata Ibu PJ. Nggih. Nggih, Ibu PJ. Dinten iki kula mboten saged berkata-kata. Oh nggih Bu PJ, siap. Kula namung nyuwun dalange madhep mriki. Wis piye kowe? Nah aku iya ae nek kono piye? Ibu PJ Bupati kok urung kenal aku kok wis wani ngongkon dalang madhep buri ya. Ya iki curiga wae nek ngopo iki? Dereng nate kenal ning kon nate jajal. Woi. Wis iki. Mutar ora wis. Ngalih. Iya, Om ngalih. Loh, jare tanggapan ning Malang. Lah jare sapa? Loh, lah wau statuse wau. Statuse sapa? Nggih sampeyan to. Jumeneng Mas Badar, dijak jumeneng Mas Badar. Cah cilik-cilik ya omongan opo rumangsaku. Kaya genah-genah. Aku iso diceluki Bu PJ Bupati. Monggo jumeneng, Dik. piye? Jumeneng, Dik. Wah ki nanggapo pira lho ki? Jajal nanggapo pira Nggih. wis. Ceritane rene iki mau ki aku ki gur mampir tumbas sego goreng ning kono. Kok iso ditarik ning kene iki piye? Nggih to, nggih sak aturi iki kan mumpung dalange cah kuwi ngono lho Mas. Isin to aku ngene iki. Dalange cah kuwi lho. Gak jare Aku kan yo sing lagi spiral ning Kita gone. tadi kan sudah kencan di sana.
Wis ayo ditutupne kencane wae. Aku ra penak enek Akbar. Lah nyapa Nek to? mau ning gone petengan penak ya. Oh, yo. Keprak yo ora penak sone ya Den yo. Ora penak. Kok ora penak lho sone iki rada bengung. Rada bengung. Ora aku karo Yudenko aku. bingung. Aku karo Yudenko. Apa ya? Kakangnya ngalih kakangnya. Ora aku karo penak. iki lho. Aku karo iki lho, karo iki. Alah. Jare sampean mau karo aku. Wis rasa sik lak saiki. Ya wis nika namine Mas sinten? Mas Bima. Oh Mas Bima sampun Iya. gadah Mriko, garwa Dek. napa dereng? Dereng Mbak Niken. Oh dereng, kalih kula mawon napa pripun Mas? Wah. Piye? Kotake suarane ra penak. Kotake iki kok kurang empuk no ya. Nek aku luwung karo kae. Ah. Nggih salim riyen nggih Mas Bima nggih nderek Pripun, tepang. Pak? Pripun? Ah. Piye barasamu bar? Niki damel cipika-cipiki napa Ora boten? Ora susah, tidak mau aku. Wah. Jan ganas men to, Lek. Ayo. Wis ndang dirayu Dek Bima, dirayu. Piye? Ora iso kowe. Mas Bima niku Wong kok ra Ora trimo. iso, mudar ora iso. Mas Bima niku umure pinten usiane? Wih, Saumuran karo Akbar saumuran. Saumuran. Oh, Ora. sampun gadah garwa napa? Dereng Mbak Niken. Oh dereng, sampun gadah pacar napa dereng? Apa? Dereng. Bima ipo iso. Bima ipo iso. Kok iso nyapa? Iso. Piye? Iso ya Apane? pacaran ngono maksudnya. Ya iso lah Pacaran iki apa pokoknya. to? Oh, kayak ngono cedhak. Pacaran ndang resame nek karo aku ngoten niku. Oh, Purun napa berdua ngene mboten? iki to. Purun Yo apa gelem mboten? wae, tapi sing siji kaya piye? Aku yo ora penak to. Nek aku penak Bim, krebut bojone kanca iki. Wah, sing ngomong sapa? Kuwi nek ra konangan. Rasane penak. Anu Kris langsung perang wae ya. Langsung perang. Aku tak mudhun. Iya toh. Sik perkara perang yo engko, iki dirembuk tenang. Geger Jawi. Ayo. Yo nembang yo, nembang. Ora yo, iso nembang apa, nembang. Kon, aku tak Kabeh kenyang wayang kabeh nembang kuno saiki iki guyonan ae, ya toh. anu Mas, tak mudhun wae ya. Sik Mas Akbar. Apa? Ora afdol nek Mas Badal ora diatur nembang. Ojo. Pun Mas duet kalih kula mawon Wis ya ora Mas. iso. ya. Engko nek aku duet karo kowe engko nek virale luwih gayeng karo aku piye? Ya ndak apa-apa. Ora iso. Ora iso kok bolak-balik ora. Wong nek kabeh wong kok dialang-alangi ora iso. Dalane ora enek dalane. Nek turun ya Mas ya. Turun. Lah iya, Lho, penak ning Badal kono lah. dirangkul lho. Lho dirangkul lho piye to ngono kuwi? Ora apa-apa. Lah iya. Apa-apa. Adik IP ya. Eh, Adi. kok adik IP gimana toh? ADP mau gaglak dhewe manggon musuh aku. Ah, wis. Piye? Ki biyen tahun lalu ganti Mas Nanda ganti aku saya. Weh. Iya. Nek pelakune tetep aku ya toh. Lah piye wis. Aku nek apa enek wong sing duwe ngono aku kok iri rumah aku. Kuku sing Piye? aku nek roh Akbar nu mau tak sikat ning mburi. Lho. Tidak bisu. Tidak bisa kok tidak Bisa. Oke. Ayo, langsung mawon nggih. Lamat wis keton tejerne yen bo berangkatan mencerang aduh wiragane sinamang tarabo Lah iya to. Akbar suarane apike kaya ngono. Niken suarane yo apik. Jan wayangane Akbar yo bergas. Pupuke cocok kok pupuke. Ya. Iya. yen desengot mimbo patut nyoto jatni kamrak hati aduh lestariatan
babasane kali ngan godhong sak lembar kang mas kaya was kancakan rasa sengesan ning hatiku. Mulai dek minggu kae kok pacakane nggo anteng arep neng ndi ya, Bos? Lanjut ini Ken. Yo. Pacane Sarawa Sri Srobatinku tansah kumur kang mas lumayan among kang mas paraning lamat was katon tejane yen bong berangkatan mencerang aduh mirakani sinamang tak yen besengot nimbo patut nyoto jani kamrak hati aduh lestarian tangan lilo pisah senadyan babasane kalingan kadang sak lembar kang mas kaya was kancakan rasa sengesan ning hatiku. Yo, diterangke. Bacane Sarawa Sri Srobatinku tansah kumur kang mas was lumayan among kang mas Makasih Mbak Niken. terima kasih Dek Akbar. Loh, Dek ini ya lagi. Lah sampeyan lembah. Oh iya, Dek. Ora Dek iki kan. Kalem. Aku arep takon gak jane iki pomo lunga-lunga wong loro iki ning ndi ngono lho aku. Aja mbok ceritane. Yo gak Jalan-jalan jalan-jalan. sing kena diparani. Heeh, maem tok ngono. Ya ndak maem kadang. Lah terus Bang ning ndi kae. Penonton iso dimaem jane. Matur nuwun, makasih Terima nggih. kasih.
Tunggu di bawah nggih. Nanti nanti Kak pulang ini. Boten niki kula terne mulih. Nggih. Nggih to. Ya. ora kok iso piye to terne mulih lho. Tak terne. Makasih, makasih. Nggih, Iya, iya, matur iya, nuwun, iya. matur nuwun. Nggih. Ya, sampun sak lagu Mas Bima. Bener. Dilanjut nih. Ya. Ya Mbak Denko. Oke. Mbak Denko ini paling ngoyo ngejak latihan nih lho. Ya. Kok ora teko. Basa latihan zong.